Al hadisu utawi hadis al khamisu kang kaping 5. Al hadis utawi hadis al khamisu kang kaping 5 iku an ummil mukminin saking ibune wong mukmin Ummi Abdillah Aisyah, rupane Aisyah ta Siti Aisyah radhiyallahu anha qala dawuh sapa Aisyah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku ahdasa ngenyar-ngenyari sapa man utawi sapane wong iku ahdasa ngenyar-ngenyari sapa man fi amrina ing dalem perkara ingsun fi amrina ing dalem perkara ingsun rupane hada perkara agama rupane hada perkara agama Islam ditambah Islam tambah mantap rupane hada perkara agama Islam ma ing perkara laisa kang ora ana ma ing perkara laisa kang ora ana minhu saking Islam minhu saking Islam fahuwa mongko utaman iku radun den tolak iku radun den tolak rawahu riwayatake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat siji li Muslimin kedue Imam Muslim man amila amalan utawi dawuh man amila man utawi sapane wong iku amila nglakoni sapa man utawi sapane wong iku amila nglakoni sapa man amalan ing amal laisa kang ora ana iku alaihi ing ngatasé amal apa amruna perkara ingsun bahwa mongko ta amal iku radun den tolak jadi pada hadis yang kelima ini diceritakan dari Ummul Mukmin ibune wong mukmin sak donya yaitu Dewi Aisyah atau Siti Aisyah radhiyallahu anha di mana Siti Aisyah ini mengatakan qala Rasulullah bahwa Rasulullah pernah menyampaikan man ahdasa fi amrina hada ma laisa minhu fa huwa raddun barang siapa yang memperbarui atau mengada-ngada fi amrina di dalam masalah agama Islam ya ma laisa minhu yang perkara itu tidak ada di dalam Islam artinya tidak ada dalam tuntunan fa huwa raddun maka perkara itu ditolak Rawahul Bukhari wa Muslim hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim wa fi riwayatin li Muslimin dan di dalam riwayat lain yang dimiliki oleh Imam Muslim itu lafadznya man amila amalan barang siapa yang melakukan perbuatan laisa alaihi amruna yang tidak diperintahkan oleh Kanjeng Nabi fahuwa radun maka itu adalah ditolak al hadis utawi hadis asadisu kang kaping 6 kok padha watuk kabeh iki apa saja kena corona al hadis utawi hadis asadisu kang kaping 6 iku an Abi Abdillah saking Abi Abdillah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abi Abdillah Sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi innal halala sak temene perkara halal iku bayyinun pertelo wa innal harama lan sak temene perkara haram iku bayyinun pertelo wa bainahuma lan iku ing dalem antarane halal lan haram umurun utawi pira-pira perkara umurun utawi pira-pira perkara mustabihatun kang dadi serupa layak lamuhunna kang ora weruh ing umur sapa kasirun wong akeh minan nasi saking menungso faman mongko utahe sapane wong iku itako ngedoi sapa paman mongko te sapane wong iku itako ngedoi sapa man asubuhati ing pira-pira perkara subhat faqad istabro'a mongko temen-temen lebaran sapa man lidinihi maring agamane man wa irdihi lan kaperwiraan lan apa ngarane kaperwirane man kaperwirane man waman lan utahe sapane wong iku wako atumiba sapa man fi subuhati ing dalem pira-pira perkara subhat wako mongko tumiba sapa man fil harami ing dalem perkara haram
karoi kaya wong kang angon, karoi kaya wong kang angon, yar kang angon sapa roi haulal khima ing dalem kiwa tengene bumi larangan, ing dalem kiwa tengene bumi larangan yusiku kang parek sapa roi, yusiku kang parek sapa roi an yarta ing yen toh angon sapa roi fihi ing dalem khima, fihi ing dalem khima ala eling-eling wa inna likulli malikin lan sak temene iku tetep keduwe saben-saben ratu wa inna likulli malikin lan sak temene iku tetep keduwe saben-saben ratu khima ana bumi larangan, khima ana bumi larangan ala eling-eling wa inna khimallahi lan sak temene bumi larangane Allah, lan sak temene bumi larangane Allah iku maharimu pira-pira larangane Allah, iku maharimuhu pira-pira larangane Allah ala eling-eling wa inna fil jasati lan sak temene iku tetep ing dalem jasad, wa inna fil jasati lan sak temene iku tetep ing dalem jasad mudghatan ana getih kempel, mudghatan ana getih kempel ida salukat ing dalem nalikane bagus, ida salukat ing dalem nalikane bagus apa mudghah salaha mongko bagus apa jasatu jasad kulluhu ya sekabehane jasad, kulluhu ya sekabehane jasad, wa idza fasadat lan ing dalem nalikane rusak apa jasad apa mudghah ya, wa idza fasadat lan ing dalem nalikane rusak apa mudghah fasada mongko rusak apa jasatu jasad, apa jasatu jasad kulluhu ya sekabehane jasad ala eling-eling, ala eling-eling wahia utawi mudghah iku alqalbu ati, iku alqalbu ati, iku alqalbu ati rawahu riwayatake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Dari hadis yang keenam itu diceritakan dari Abi Abdillah Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu, bahwa Nu'man ini menyatakan bahwa aku telah mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mengatakan innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Sesungguhnya perkara sing halal itu sudah jelas dan perkara sing haram itu pun juga sudah jelas, dan diantaranya ada perkara yang samar, ada perkara yang samar la ya'lamuhunna katsirun minan nas yang kebanyakan manusia ini tidak mengetahui. Jadi nek ngomong perkara sing halal utawa sing haram iki kabeh-kabeh wis jelas. Adapun di tengah-tengahnya ini enek perkara sing subhat. Nah, maka barang siapa famanit takosyubuhat, maka barang siapa yang menghindari utawa menjauhi perkara subhat, faqad istabra'a lidinihi, maka orang itu benar-benar sudah terbebas dari agamanya. Jadi nek pengen selamat ya dono perkara sing subhat. Ini wa irdihi faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, maka barang siapa yang menjauhi perkara sing subhat, maka orang itu benar-benar terbebas dari tuntutan agama wa irdihi, dan juga harga diri. Jadi waman waqa'a fi syubhatin, dan barang siapa ya, yang masuk ke dalam perkara yang subhat waqa'a fil haram, maka orang tersebut bisa masuk kepada perkara sing haram. Karro iyar akhala fima yusiku ayat ta'afihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna himallahi maharimuhu, dan seterusnya. Jadi digambarkan di dalam hadis ini, barang siapa yang makan atau masuk pada perkara sing subhat, maka orang itu berpotensi masuk pada perkara sing diharumi. Seperti halnya orang yang mengembalakan binatang. Seperti orang yang mengembalakan binatang, dia membawa binatangnya kepada atau pada suatu tempat yang itu termasuk bumi yang dilarang. Maksudnya adalah bumi yang dilindungi. Ini yushiku ayyar ta'afihi,
yang sangat dekat sekali. Mereka mengangon, mengangon itu apa sih bahasanya? Memelihara, mengembala. Yusiku ayar ta'afihi, dan mereka mengembala di tempat yang sangat dekat dengan bumi larangan itu. Allah, ingatlah, inna likulli malikin hima, setiap kekuasaan itu pasti punya larangan. Jadi setiap raja atau setiap orang yang berkuasa itu adalah itu pasti punya larangan. Allah, ingatlah, wa inna himallahi maharihim, dan sesungguhnya penguasa seperti Allah itu punya daerah larangan, yaitu perkara sing haram. Jadi setiap kekuasaan atau setiap raja itu pasti punya tempat-tempat yang dilarang, punya larangan-larangan. Maka larangan ya Allah yaitu perkara sing diharamne karo Gusti Allah. Wa inna, Allah, ingatlah, wa inna fil jasadi mudghatan, ingatlah bahwa di setiap jasad atau tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Idza saluhat, ketika daging itu bagus, saluhal jasadu kulluhu, maka baguslah seluruh tubuhnya. Wa idza fasadat, dan apabila segumpal daging itu rusak atau buruk, fasadal jasad, maka seluruh tubuhnya pun juga bisa menjadi buruk. Allah, ingatlah, wahia al-qalbu, segumpal daging itu adalah hati. Nah, kenapa pembahasan di dalam hadis ini mengaitkan antara mudghah yang ketika mudghah ini bagus maka bagus seluruh jasad, ketika mudghah ini buruk maka buruklah semua jasad, ini dikaitkan dengan halal, haram, dan syubhat. Artinya setiap orang yang memakan perkara syubhat atau mereka yang terjerumus di dalam perkara syubhat, ini akan berpengaruh di dalam hatinya. Dan ketika hatinya ini menjadi tidak baik, maka tidak baik pula seluruh jasadnya. Maka hati-hati, ojo gampang-gampang perkara sing urung jelas murun-murun diengklok. Iki marai mudghahnya menjadi tidak bagus. Jadi panganan barang sing jelas-jelas halal, urung jelas ojo moro-moro dipangan. Al hadisu utawi hadis asabiu kang kaping 7. Al hadisu utawi hadis asabiu kang kaping 7 iku an Abi Ruqayyah saking Abi Ruqayyah Tamim ni Aus Ad-Dari radhiyallahu taala anhu. Anan Nabiya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola dawuh sapa Kanjeng Nabi, adinu utawi agama iku an-nasihatu. Iku an-nasihatu ngarepake bagus. Iku an-nasihatu ngarepake bagus kulna. Kulna ngendika sapa ingsun. Kulna dawuh sapa ingsun liman keduwe sapa. Kok ngene. Kulna takon sapa ingsun ngono ae. Kulna takon sapa ingsun liman keduwe sapa. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi lillahi keduwe Gusti Allah wali kitabihi lan kitabe Allah wali rasulihi lan rusul utusane Allah. Wali rasulihi lan utusane Allah wali a'immatil muslimin lan piro-piro wali a'immati lan piro-piro umat wala a'immatil muslimin lan piro-piro umat muslim kabeh wa ammatihim lan sekabehane muslimin wa ammatihim lan sekabehane muslimin riwahu riwayat hadis sapa muslimun Imam Muslim. Jadi hadis yang ketujuh ini diceritakan dari Abi Ruqayyah Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu taala. Sesungguhnya Kanjeng Nabi ini bersabda, ad-dinu an-nasihah, sesungguhnya agama ini adalah nasihat yang baik, atau mengharapkan sesuatu yang baik, atau mengandung sesuatu yang baik. Kulna, kemudian aku bertanya, jari Abi Ruqayyah, liman untuk siapa wahai Kanjeng Nabi? Qala dawuh Kanjeng Nabi, lillahi wali kitabihi, yaitu Allah kitab-kitabnya, wali rasulih, dan juga utusannya, wali a'immatil muslimin, dan imamnya orang muslim, wa ammatihim, dan seluruh umat muslim.
rawahul Muslim. Hadis ini diceritakan oleh Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadis utawi hadis asaminu kang kaping 8. Al hadis utawi hadis asaminu kang kaping 8 iku Anib di Umar radhiyallahu taala anhum. Nabi Umar radhiyallahu taala anhumah anna Rasulullah sak temene Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, umirtu dan perintah sapa ingsun an uqatilah yen toh merangi sapa ingsun anasa ing menungso, yen toh merangi sapa ingsun anasa ing menungso hatta yashadu sehingga nekseni sapa nas, sehingga nekseni sapa nas an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud. Aning sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud ilallahu angin Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad, wa anna Muhammadan lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah dadi utusane Allah. Wa yuqimu lan jumenengi sapa nas as-sholata ing salat, wa yuqimu lan jumenengi sapa nas as-sholata ing salat, wa yu'tu lan nekani sapa nas, wa yu'tu lan nekani sapa nas az-zakata ing zakat. Fa idza fa'alu mongko ing dalem nalikane nglakoni sapa nas, fa idza fa'alu mongko ing dalem nglakoni sapa nas dalika ing mengkono-mengkono syahadah, dalika ing mengkono-mengkono syahadah ila akhirih. Asamu mongko ngreksa sapa nas minni saking ingsun, asamu mongko ngreksa sapa nas minni saking ingsun dimaahum ing pira-pira getih nas, ing pira-pira getih nas, wa amwalahum lan pira-pira bondone nas, lan pira-pira bondone nas illa bihaqil islami kejaba kelawan hake Islam, kejaba kelawan hake Islam. Wa hisabuhum lan utawi niti-niti wa hisabhum lan utawi niti-niti batine nas iku alallahi taala ing atase Allah taala, ing atase Allah taala. Rawahu riwayatake hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim. Jadi hadis yang ke-8 ini diceritakan dari Ibni Umar radhiyallahu taala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Kanjeng Nabi pernah bersabda, umirtu aku diperintah an uqatilan nas untuk memerangi manusia hatta yashhadu sehingga mereka mau menyaksikan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan sesungguhnya Muhammad adalah utusannya Allah. Wa yuqimu, dan aku diperintahkan untuk supaya manusia ini melakukan sholat, wa yu'tu dan membayarkan zakat, wa yu'tu zakah dan membayarkan zakat. Fa idza fa'alu dzalik, maka apabila manusia atau seseorang itu sudah melakukan syahadah ila akhirih tadi minni dima'uhum, maka mereka benar-benar asamu minni dima'uhum wa amwaluhum, maka aku menjaga mereka dari darah dan juga harta bendanya, illa bihaqil islami, kecuali dengan hak-haknya Islam. Wa hisabuhum 'ala Allah, dan adapun hisabnya atau hisabnya itu hanyalah Allah Ta'ala. Jadi mereka nanti akan mempertanggungjawabkan seluruhnya ini kepada Allah Ta'ala. Rawahul Bukhari, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Satu lagi, al hadis utawi hadis atas iku kang kaping 9 iku an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah Abdurrahman bin Shahr radhiyallahu taala anhu qala dawuh sapa Abi Hurairah, sami'tu midanget sapa ingsun, sami'tu midanget sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu khali dawuh sapa Kanjeng Nabi, manahitukum ma utahe perkara nahitukum kang nyegah sapa ingsun ing sira, nahitukum kang nyegah sapa ingsun ing sira anhu saking ma fastanibuhu mongko ngedono sapa sira ing ma, wajtanibuhu mongko ngedono sapa sira ing ma, wama lan utahe perkara amartukum kang perintah sapa ingsun bihi kelawan ma, amartukum kang perintah sapa ingsun bihi kelawan ma, faktu mongko nekanono sapa sira, waktu mongko nekanono sapa sira minhu saking ma, mastaqtum ing dalem selagine kuwasa sapa sira kabeh, ing dalem selagine kuwasa sapa sira kabeh. Fa inna ma ahlaka mongko angin pestine rusak
fa inna ma ahlakal ladina mongko angin pestine rusake fa inna ma ahlaka mongko angin pestine rusak aladina ing wong akeh mingko blikum saking sadurunge sira kabeh sapa kasiratun apa kasratu masa ilihim apa kasratu masa ilihim akeh pitakone aladina akeh pitakone aladina wahtilabuhum lan persulayane aladina ala anbiyaihim ing atase pira-pira nabine aladina ing atase pira-pira nabine aladina rawahu riwayatake hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Dari hadis yang ke-9 diceritakan dari Abi Hurairah Abdurrahman bin Syahr radhiyallahu taala anhu qala. Abi Hurairah ini menceritakan bahwa Abi Hurairah ini mendengar langsung dari Rasulullah yaqulu yang Rasulullah ini mengatakan ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, apapun perkara yang dicegah, yang aku cegah, fajtanibuhu maka jauhilah perkara itu. Nah, ini jadi menceritakan apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Wama dan adapun perkara amartukum yang aku perintahkan, faktu minhu maka lakukanlah perkara itu. Mastata'tum selagi engkau mampu. Nah, ini fa inna ma ahlakal ladina, maka sesungguhnya rusaknya orang-orang sebelum kamu adalah kasratu masa ilihim, karena banyaknya bertanya. Jadi dalam hadis ini menceritakan bagaimana umatnya para nabi atau pengikut-pengikut nabi pada zaman dahulu itu banyak yang tersesat, banyak yang rusak, itu karena banyak bertanya kepada nabinya. Wahtilafum ala anbiyaihim min qablikum kasratu masalin wahtilafum ala anbiyaihim. Jadi sesungguhnya umat terdahulu, umatnya para nabi-nabi terdahulu itu banyak yang rusak karena banyaknya bertanya dan berseberangan dengan nabi-nabinya. Nah, ini seperti contoh bangsa Bani Israel dan lain sebagainya. Maka nek ana nabi memerintahkan sesuatu ya lakukan. Nek nabi kita melarang sesuatu ya maka tinggalkan. Oh, enggak usah kalian banyak bicara. Ini wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.